jagung dadi terong. Bos piye iki? Ndek rabuk kurang kintal. Ya ndak ra karuan. Tak kono tletong wedhus, tletong sapi tak cewapar tak ora mbek poska mbek libasit bareng. Dadan guri-gurinane dadi terong. Aku sawambat jenengan. Paling kuwi salah kuwi ra mbok rasakno sih. Dene apa jenenge poskane breng dirasakno sih iki. Bongko aku kon ngrasakno poska. Juga ada bensinnya. Iya ini. Maksud, Kang. Anak siapa ya? Tak sialan kalau tak cil. Nona. Mati ya wis kuburan isih ombo sik lega. Nah terus iki pembagian ya iki. Yo oleh piro ya dem ngono to. Sama oleh 500, 250 deting ngono iki. Mah 250 mah ta. Wis ning ngono nek oleh 500 kan ya. Kuwi 200, aku 300. Ya ngono ya adil. Wis. Dek, kalian ngerti desa Prayungan gak? Ngerti. Enak apa? Boleh ya adikku, Sile jenenge. Oh, ngerti aku. Rah, tapi saya kayak aku. Males nih. Kan? Ya. Ini 500, kamu 200 aku 200. Apa nih ini sialan? Sapa masyarakat nek teko. Rah, begini. Mang ini baru aku yang sialan. Aku itu kan. Kau ini mari. Apa aku? Ini baru aku. Kak roh dadi wong lemu iku susah. Sialan. Dirubokno. Dadi wong lemu iku susah rek. Sambat terus. Lah, Syukuri. nak mangan pasti dikira wong lemu stres obah. Olahraga to, Cak. Ya Allah, mangan dilekno wong. Ora mangan lesu. Sambat terus. Lah terus ngene iki kudu piye? Kalau bongkaran paping le, untal, vitamin B. Aku pasti dikon untal. Wis ora usah berteman, bertengkar ae. Mau iki sambat tenanan kok. Ya iki aku tenanan. Aja ngono sakno. Lah piye sambat iki? Yo mangan bubur topo ngono to. Arep numpak sepeda. Sambat terus. Mari ngono. Bensin entek. Wong kesewulo terus. Mari ngono kajange mlaku. Gel. Susah. Terus numpak apa enak? Pendosor do papat le Mas tumpaki menisane nang kuburan. Aku mati ya. Menisane to. Wis cir wis cir. Ya kowe ngersulo terus. Aku curhat di surah. Iki ngombe ana masalah. Ngombe kering masalah. Apa guna ngombe? PS temen. Mari ngono. Ngombe kopi kepanasan. Lah terus aku ngombe apa kan? Ngombe kuman gombal kesempak le Mas. Cir wis. Iki ra dodone iki dodone. Cir sakno cir. Lah ngombe bani putih ya kena to. Aku nggak ngambil gede-gedean. Nggak ngambil kecil-kecilan. Lah terus aku
Gemori to Mas, gede menisan. Wis, sakno iki. Aku urung. Sambat terus cah. Kono guru gelem ta. Enggak aku mangan. Wis go. Sakno cir ngene-ngene yo binatang ciptaane pangeran. Ya piye sih? Iki sambat to. Sakno. Wis mere kono. Jadi aku kadek-kadek. Mangane to aja kuru-kuru. Kebo sapi ra ngabusi telek jaran doyan ya kowe iki. Kebo sapi ra ngabusi telek jaran doyan jiro lupater. Kuwi kebo to wong. Wes mere. Sing akur. Bakone jedike ya repotno wong. Kewanan lho kuwi lho, sok ben masa depane ta ora. Wis, boh. Oke Google, rumah Dek Sile. Maaf tujuan Anda pelosok tidak ada kabar. Sudah terlanjur sayang ternyata ditinggal. Buat. Kopo iki? Wih, asik, Dek. Paping ting kelimpruk. Bangun jalan ra. Bangun jalan. Pai urupno rupuk gendadane wito. Baluwo cegodak. Paping ra ketok. Jak bisnis wong. Ngari lu go dimulai biaya. Mas, kamu ngerti gak pemain Gila. Metu kuno belok kiri lurus saya, Mbak. Terus? Engko nek kuncinan langit ya, balik rene neh. Kunci tak go. Lah sampean sapa, Mbak? Aku Mbak Izile. Suwe lunga arepe petuk. Nek Mas Zila yo ngerti aku, nek sampean takok desa prayan kuncine tak gowo saiki. Ih, gak bener. Ora kena untune bledos ngono. Kena tak ambung. Selamat tak wis miris. Lah, griyane Dek Sile ten pundi? Kidul, Nak. Aduh tambah. Nggih. Cedak, Dek. Kira-kira pirang jam, Mbak? Terserah, Nak. Mbak. Sekarang berarti. Barek, Nak. Ada solusi, gambar dilolai. Kadang lemu, aku lupa piye ngene iki. Mangan angel, turu angel, ngadeg angel. Lenggo ya angel. Yes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sinten? Wah, si Dek, iki aku Mbak Reni. Aman sapa? Mbak Reni, Dek, Mbak Reni. Lah, engko ndang penculik. Ya Allah, Dek, iki aku Mbak Reni. Masa iya? Ya, Dek, iki Mbak Reni. Pas kote piye? Wes nas karep.
kakek tidak rani soalnya irungnya mati pulisan. Ya wah, ya mbak, ya masa aku kangen. Tak kuncer sampai nasi nongolno. Ada apa lah dalan? Tak kuncer ku sana dhewe. Aku gregetan gogong. Apa tak. Ini wong emosi. Tak. Gogong anyar turane. Ampun dah. Tak kasih obat dah. Dah. Wis daripada sambat ta. Kok bagi sapi kan Bi? Kapayuan. Ngapunten Bapak Pasu, ngapunten Ibu Rokaya, kula niat menghibur, ugi niat golek berkah. Ngapunten Mbok Detami, ngapunten Pak Dewito, niki karya kami kanggo panjenengan sedaya. Subscribe lur.